Lah ampe ndak wedine sedekah. Sedekah iku ora mung dhuwit, ora mung bondo donya. Duwemu apa? Nek pancen ikhlas dhuwitmu ki sedekahno ki mujudake wong ibadah. Oh ngoten. Ngaten kula duwene namung niki. Sak randuning badan. Sak randuning badan pripun? Kuwi enek sing minak lho kuwi. Sedekahno ning aja sapa-sapa ning aku dhisik. Sedekah nggih badan paling mboten nggih pikiran. Lho tegese iki tenagane. Tenaga. Balu sing iki pun gatel, Pak. Ben dimpet sik. Nek kono ngempet lho ngebrone kene kan seneng. Apa sing dadi niat perune warga masyarakat ngambakan Bang Rejo yekti bakal dikabulake dening Allah taala. Amin. Allahumma amin. Kepara sing pisan iki keparang suwan ana ing tlatah Ponorogo ngambakan udakara besok tanggal 11 Juni didhawuhi nyangik limbuk ana ing napan nderek dawuh Mbah Teguh. Iya, Mbah Teguh. Mula cara ciri-ciri utawa cengkok utawa versi siji-sijining limbuk ki beda no. Jane nek awale nggonku nyangik limbuk biyen iki ya tak awali saka basic utawa sing diarani klasik lho. Dadi aku biyen iki dah belajar ndalang ki awalku ya klasik. Pirang-pirang tahun aku mayang klasik sindene mung papat tanpa musik. Lah kok saya suwe kok malah saya surem. Sureme piye? Saben taun ki carangan ora tambah ning saya susut. Mula njur tak balik grimbyang. Saiki sing penting hiburan. Mergo masyarakat biyen karo saiki beda biyen pengamat seni ning wis saiki sekedar hiburan nadyan to dening pakeliran tetep ora ninggalke anter-antere perjalanan. Iya, kaya ngono. Mula digarap campur sari. Saya tahun-tahun milenial sing wis umur kaya ngene iki no. Angger sing do rawuh kepareng nanggap kuwi nuwun sewu Mbah Minto. Mengki lek wayangan sing penting jejul diluk wis pokoke los campur sari. Lho, jane secara pribadi ya isin lho. Wong jenenge dalang kok dadi eduse. Ning awake dhewe tak ya nuting jaman kelakone melu karo arus ning aja nganti ketut dayaning arus. Mula digarap limbukan ana jaranan kuwi ciri khas Tulungagung utawa mutuh Tulungagung. Njur digarap langen beksan tayub kuwi ya ikon Tulungagung. Akeh sing nggambarke jare tayub iki diharamke tumraping agama. Ning mengko to dipek. Mengko dhisik. Mergo ing kono apa warah, Nduk? Sing diaran seblak sampur ngiwa kuwi nduwak barang sing ala, seblak sampur nengen mujudake pelembak yen to kuwi golek barang sing becik. Sing diaramke dudu budayane, ning sing diharamke iki ngombene. Mula lek ngombe ki aja nemen-nemen, Gus ya, Gus, lek pengen nyawamu sing nempel karo ragamu. Mayang ning Jombang nyusahke kancane. Bar limbuan teluk ambulan. Kok ora bablas. Iya, kaya ngono. Lah sing angka 3 lho. Iki mau mawa tembang khas Madura ning tetep ora ninggalke sing diarani lagu napas agama. Kepara sindening dhewe iki ana sing dadi santrine solawatan. Ya, kuwi mau. Habib Syah, kuwi mau ya anak sapa kunjuk kuwi. Kuwi ngabdi Habib Syah suwe, mula cengkoke ya jebles. Iya. Lan meneh nduk sing diana wayangi mujudake tontonan tuntunan tatanan. Iya, ya ditonton ben seger, tatanane le nganggo seragam yo apik, cocok karo tatanan Sekar Gadung. Mung penjaluk lek munggah panggung iki jenenge yoga bojo kaya wong boyongan kaya arep navigasi. Iya. Jenenge yoga macalim tipis bagus-bagus sing ngamplok tas, sing ngamplok irik, sing ngamplok ondo. Mulai sesuk tas-tas didokok ning pendopo. Sing kena diato munggah mung notasi utawa tas cilik.
ben ketok merbawangi bagus-bagus nom-nom sik Joko padha ngampluki tas. Iya, kaya ngono. Mulane saka kuwi nduk, ayo ora usah perlu kakek sing ndabul, ora usah kakek matur ana kene ndak malah nguyahi segara. Sing penting seneng-seneng diaturke beliau-beliau kang keparenggah ya tanpa kecuali. Iki mengko ya dibantu bintang tamu Dwojo karo dulur wedok Mbak Lucy Brahman musuh bebuyutan ana panggung ya. Ning lek ning dalam musuh Mas Wawan ning panggung musuhku ngono. Kaya ngapa nyuwun Mbak Sulis diaturi jumeneng ngaturno sendon sesindinan ngadeka nduk ya sepote kaya ngapa diaturke Mbak Sulis kepareng jumeneng ya. Mbok sapa dawa tenan jenenge. Nggih, wilujeng dalu Mbak Limbo bacange. Nggih, semangat. Nggih, semangat. Alhamdulillah sowan ing ambakan muga-muga ndadekke syukur ning panggale. Nggih. Ngaturke salam dhisik kepada beliau-beliau yang keparenggah warga masyarakat Ngambakan. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu Pak Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Harus dadi camat Rasido iki. Mane salame ya tenten. Niki nggih camat ya, Pak. Hah? Ya camat calon mutiara. Lah nggih wong sedaya bakal lah nggih ten mriku. Kowe mati dhisik tak keri dhewe ae. Mboten, ampun ngomong niku to Pak, kula ser-seran ngeten. Ora yo jenenge pati iki ora kena disilaki, umur iki ora kena diundur. Kuncen ana gedhe ana, lek panen pesine ya tetep kurang dalan nek mekaning pati. Dibudidaya diancam wong nganti patene wong. Nek Gusti ki ngakali jagat durung ngersake, sik tetep diparingi slamet. Nggih. Wong mati aja wedi. Lah ampe ndak wedine sedekah. Sedekah iku ora mung dhuwit, ora mung bondo donya. Duwemu apa? Nek pancen ikhlas dhuwitmu ki sedekahno ki mujudake wong ibadah. Oh ngoten. Nek kula duwene namung niki. Sak randuning badan. Sak randuning badan pripun? Kuwi enek sing minak lho kuwi. Sedekahno ning aja sapa-sapa ning aku dhisik. Sedekah nggih badan, paling mboten nggih pikiran. Lho tegese iki tenagane. Tenaga. Nggih. Nah, nembang ben mau bengi tinggi ning goro-goro saiki tinggi ning lingkungan tali tresno ning nganggo larase slendro patete dienggo nyomo. Nggih, Pak. Diaturke benderane Bapak Kades sak Kecamatan Sukorejo, Bapak Camat uga kepareng rawuh ana ing Ambakan Baorjo Sukorejo Ponorogo. Nggih, sugeng rawuh, sugeng lelenggahan kanthi sekeca Bapak. Pak Lurah, Pak Camat. Bawa nggih, Pak. Nah lah turu yo karepmu, yo karepmu. Dereng jenengan drodhok kula nggih ajeng ngawiti nggih. Ha wong biasane rasane drodhok malah kono sing cak-cek dhisik kok ya. Mboten anu, mboten kanten. Ya. Tali tresna jerone kita tresna
Yo, Lis. Dalam. Iki tak hayati, tak amati. Nggih. Tak iki anggere krungu opi nanti sing mbok tembang iki kelingan jaman nom. Yen ketun aku lek krungu opi ngene. Lah napa kok ketun? Ketun biyen aku kok dadi wong lugu ngono lho. Dadi nek ngerti jajane Gusti Allah iki ning ibumu tok aku ora pernah nakal sing werna-werna. Nggih, Pak. Berarti jenengan nggih namung kalih ibu niki. Ya wis mek karo ibumu nyelontok kuwi dadi aku ora ngerti. Kalih liyane mboten ngerti. Blas bingkang kono piye, tempe kono piye, apem kono piye aku ora mudeng blas. Saestu, Pak. Tenang. Terus jajal pripun, Pak? Aduh. Mbak Lucy kok jenengan marahi ngono to, Mbak? Mbak Lucy niki pun gatel, Pak. Ben dimpet sik. Nek kono ngempet lah ngebrone kene kan seneng lek dibrone ngono. Asmara ketinali. Jadi ini gue menghibur beliau sebagai kepala desa Kecamatan Sukorejo, mengingat sebagai kepala desa tanggung jawabnya wi abot sangat luar biasa dengan adanya program-program terbaru wi somumene kepala desa. Ya. Jenengan kok ngertos, Pak? Jarene Mbah Dongko aku ngomong karo Mbah Didi. Tali tresno jampi Kapang gesi bablaske tembange alus Tali Tresno Mbak Sulis Eva dados tali tresno jroning rasa sedina kaya sawitru yo Lis dalam itu cukup alusan aja umpake bablaske lesung jumenglung. Ini digarap rong kumpul iki biasane ndak kuwaraken wong iki lebih baik setengah kurang daripada berlebihan. nggih, Pak. Mergo setengah kurang saiki kurang sesuk iki sing dalu iku sing enek jatahe. Nggih. Kula
nek gampang kurangan Pak. Aku kan men kurang ayo, mbuh. Teges iki kurang tanggapan pira-pira wajib disyukuri ning normale menungso iki kabeh apa-apa kurang bondo, akeh kurang lemah jembar, kurang duit miliatan, kurang mobil mewah apik-apik, kurang bojo siji yo kurang. Menungso normal iki kaya ngono kok gumantung nang imane dhewe ngono. Nah. Tapi jenengan kok cukup satu toh Pak? Wis aku acungi jempol jenengan. Karo ibumu aku mblenger aku. Boten melih Pak. Ya, enggak Rita. Lek ngono kuwi aja ngene. Jenengan senengane to main belakang to Pak. Lho, sesi dimane? Melakukan dalimu Tresno tanam Jati kawe Ya, yang apa? Lesung, seneng bro, anak wedok Mita, ya, Mbak Imas, Ruki
dari tali tresno dadi resung jumengklu bablas gedhok tur pungkasan dikira kira sekitar 5 menit untuk pemanasan ya. Nah, wilujeng dalu Mbak Lucy Brahman